pagi pemirsa nggih. Alhamdulillah iki keinginanku wis terpenuhi, tercapai ngundang anak wedok sing saka negeri seberang to, terus karo mbak-mbak grup Sriwikaya Patrek. Iki dadi Sriwikaya ndek iki. Enggak Sriwikaya Budak. Iki ceritane iki makan acara apa mbak ulang tahune sapa? Apa syukuran ibu badah gebetan baru. Dalam rangka ki ngene lho, aku ki terus terang nduk ya pengen ngajak ki keluarga ki ning gone Pak Pangat. Karena ning gone Pak Pangat ki leren numpak motor ya to. Mesti kan ora sedeng lah ya. Dadi engko nek ngarep wis bayi karo Repang, guri kan gur aku Intan karo Salwa. Bunda Dewi kan terus terang nganggo numpak motor lah karo Pak O. Ya kok ireng ya, ireng gak pas. Nek Ireng yo tetep kurang ya, Nduk. Tetep kurang. Tetep enek sing berkorban numpak motor tetep. Ya nggawa dua mobil acarane. Hitam ambek kuning ya mbak. Ceritanya rencana ngono, terus aku berubah, Dek. Aku kok berubah, otakku berubah. Seumpama nyeluk makjah no piye masak. Dadi pitike loro dadi engko mandumi ning omah, wis engko digawe kaya ning gone oper kapuan dicemplungi. Lombok utah, piup. Ngono maksudnya Ibu. Ceritane mau ngono to. Ya pengen ngono lho. Iso mbak, kuning ambek ireng jane. Loro ngono. Kok sing toyo hitam. Kok kan enek bio barang lah ya. Bio. Lah kok sing kuning iki jenengan Intan karo Repa, sing lainnya ning hitam. Ya wis gak apa-apa kapan-kapan waktu masih Kapan-kapan nek banyak. insyaallah ya pemirsa iki tapi kan wis terus akhirnya wis aku tak ngajak Sriwikaya ambek Mbak Indah. Aku yo ngono to akhirnya. Iya. Sono ndak sayure. Sayure. Nonton berarti mboten nonton hajat ibu anu baru. Ora, yo wis murni pengen dhewe ae. Nangane Mbak Indah iki. Senane Mbak Indah Senane Mbak apa? Iki sayang. sayap. Ambek Kepala itu. Kepala. wih di. Iki kok anu pemirsa. Nah, iki wis dipilih nama. Celuk selama. Piye kae? Diem sih. Sela melu mam sisan ki lho. Mana sih lah? Zaman coba saja loh ya. Iki wis dipilih nama mak ki lho. Wis darono sik nek dipanggil temene rono. Dan tuku jajan nek rono darono. Nek dipanggil temene udah. Ya wis dah. Iya. Darono. Iki dipilih nama Makjah to lho. Makjah koyo buku lontong tenan to. Saya cerita napa Ya, ya? Mbak. Napa kan? Manek nanti. Oh, itu Mbak iki, Mbak. Itu mek sawi iki, Mbak. Mbak masuk saya akeh, ya wis. Mbak sithik Mbak kowe. Iki sithik lho, lho. Denda tuh sing coklat mah Den. Ya iki aja lah. Lontong Sithik itu daune, Mbak, gak masalah. Sampeyan ae berase gak daune. Lah siapa? Daune daun. Oh sithik men. sampean lho sampean. Wis tak padha ae kuwi godhonge nek semua kene buke Sama ibu ya. Ya buke mbok isi sama. Yang sak gampang. Wes bayi di sebelah kono ya pemirsa. Kok Bunda Dewi dan lain-lain nanti dikumani. Wah, Ora usah dihitung, tambahin lah. Wes lagi aja ibunya, rezekinya. Saya pengen nasi ya ada, saya pengen nasi. Kita nasi sama wis jele. Sakile cilik tak blok itu kuwi. Ini aku nganu Mbak. Rolas foto ya aku. Rolas parawi. 10 ki mah aku nek ketemu. Kak ikine sik mak. 11 sih Dres. Ora sakile cilik lho. Kok enak aku iki mau lamar. 10 iki bener kapek berarti. Ya, ya. Nek dudoe. Rene maju. Kan gak sampel lho Mbak. Sampel ora sing gemoy. Walah gemoy kuwi. Heh? Intan apa ayamnya sekarep? Iya sekarang Padahal ya. Udah duluan dah. Ayo Mbak Indah kabeh iki bakarane lho, iki bakarane lho. Ngopekno basis Kita makan gratis hanya niki nek mbok iki narang niki yo. Piye? Mambu ngirit kene iki yo seneng iki. Jadi iki pengeluaran untuk tim ki rondok ya Allah. Nek pamane insyaallah jemaah ngarep niku lele niku ndak gelem tak undang pamane. Ya Allah gelem yo Mbak. Wong Sambil terasi. Sambil terasi. Tapi nek terasi iki mundur Ya ora apa-apa kok aku kan gawe dhewe neh. Iya nek iki sambel cemedeng Ya, terasi cemedeng. sampean sing sambel mateng Ya, ya. oke. Insyaallah jemaah tempe penyet ndok kayak gelemeran jamak kok ndelok lele. jadwale sampean jemuah kosong Mbak Yun lele aku pengen lele. Saya apa pengen sampel atau apa
Sampel ini ya. Kok juga nek. Kok tak pekno le. Bayi sik mak, bayi duduk lho. Iya, oke, sip. Ben gathok karo anak pupune nek sikile. Bismillahirrahmanirrahim. Nduk berdoa dhewe, Nduk. Lah ndek iki nek karo Mas Dimas nek lali berdoa. Kena apa? Boleh ya apa? Balungan. Kali. Gulu. Iki lho ya Allah. Walah ceket. Jadi ben pinter. Golek sandang pangan, ceker-ceker. Ya, dirimu apa? Duduhe Iya, sendiri. sik. Apa aja sing kecil? Mungil. Ibu cewek kecil weh. Daging gelem gak? Kecil mungil tak kayak usus no. Enek ususnya berarti ini mang ya Mbak. Ini enek. Tak ikutkan. Terima kasih. Adani salat Lombok asar. Lombok enek iki mang ning ndi? Oke guys, kita akan Mbah Yi duduk di sini guys. Duduknya sendirian. Dipengen dudoe aki agung meneh. Bagi maren akan dudoe anu selek. kuwi gedang. Cengkir kuwi kencenge pikir. Apa? Cengkir. Heeh. Cangkir kencenge pikir. Nek gedang. Digeget sak bubare madang. Apa neh? Kena apa? Tampah. Tampah yo kuwi lah ora enak artine. Ya singgo muteri kuwi. Kabeh perabotan nenek. Sumpah. Susune sak lele. Kok saiki baca. Aku langsung madhep. Ayo Mbak. Selamat makan, Selamat guys. makan, guys. Mangan yo. Ini ndase siji, Pak. Dua. Kono paling juga. Kurang, Mbak. Ini lho nang bulu-bulu manja. Mbak, gak apa-apa kok sensasinya kering ngono. Kerupuknya langsung mangan. Oleh, ya Allah lali, guys. Mek. Lah kok entar entek. Mereka nambah lagi. Masih ada satu kan gitu. Udah. Sing merekah. Mbak. Enak sing ngeriut-ngeriut. Enak sing ngene. Aku seneng sing bengkong-bengkong luwe. Iya. Tanganku ijek. Senenge sing mangkep, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bulune ini dipangan gak apa-apa. Gak apa-apa paling utenem kering. Enek bulu-bulune sithik. Apa Mbak paling yo kelorotan sithik kok e. Ora yo. Nggih. Tenan, Mbah. Aman, Mbah. Kok sing gurih biasane malah entuk akeh. Ya apa-apa. Nek iso nyontong aku iki kenapa sih liyane ku lho, aku cek ngurusi bulu-bulu iki lho. Bulune urung barbar. Salah tanggaku wis Iki guys, monggo maaf guys kita disiram ngene. Sirah, isine darah. Sirah isine darah. Bisa Mbak Intan? Bisa. Bisa. Rasane gurih, asin, legine pas. Suweger guys. Direpiu kan, Mbak. Jes. Nek kurang apa? Panas. Mau tak tawari mau anget orang. Jadi mau tak tawari anget orang. Yen gak mongah-mongah. Bayani, Mak. Iki wong jenengan jam pinten Mak masak, Mak? Kalau cukup tidak jam berapa Mbak? Oh, pokoknya sama Setelah sudah sekolah ya Mbak Mang ya. Setelah sudah sekolah mah langsung cukup titik, langsung tak urus, langsung tak masak. Jadi jam jam 9 ngantuk ya. jam 9 wis barok. Empuk. Pitele tukul. Ada kita kasih suapan ya, guys. Belum. Bayi gak tenan? Oh, gempan. Bayi sudah tenan. Bayi kandok. Lomboknya, guys. Kenapa, Bu? Oh iya. Kuwi nek mau taploke. Ya ngolah lombok kok ndres ora ana. Untuk Bunda Dewi dan keluarga tenang ya
pemirsa aku tak kirim Nanti sayur. nggak apa-apa sekolah. Karena apa? Aman. Aman. Nah, no, aku eling karo dulurku ora arek tak takno dhewe. Mosok sak tembok sak tomblok sak. Di meja, Bu. Anduk, Dok. Mbak Mendres. Mbak Jess. Mbak Indah. Kok Mbak Rafi kan? Masakan maksa. Ya Rene gak mau gue. Iya Rene. Yaduh. Boleh waktu ya. Bulu Kak Bedian. Nggak ngono ya. Bulu rindu. Jadi enak kali iki. Ya, Mbak Intan pun enak ya. Pedasnya ya sedih ya Mbak Intan ya. Lele, Mbak. Nek iki rada garing mah. Iki nek sing liyane sedengan gak apa-apa kok sampean gano garing kok limo ngono. Pokoknya aku bebasnya sih spesialis ikan-ikan harus garing semuanya. Dan sambelnya nanti ada 2 macam pemirsa. Yang macam enggak pakai terasi. Terus yang anak-anak kita gawe no sambel cemeding. Apa bercemeding? Cemeding godhong telo. Cemeding udah. Godhong telo lho. Mungkin Sambelnya mentah. kok ndi nek ora cemeding. Sambal mentah. Enak ada kaprah kok. Macam pripun sambelnya apa? Mentah, nanti sama dia kan mentah toh. Jenengan memang boten kaget lagi. Buatan aku senangnya ngene Mbak, jadi lombok tak goreng toh. Lombok tak goreng mateng, langsung tak ulek, jadi tak goreng nih. Soalnya digorengnya beda rasanya Mbak. Jadi langsung loh, kayak terasi ya ini Mbak. Nan, Berarti tetap mateng. biasa tapi Ya, tapi mateng, tapi gak digoreng lagi Mbak. Lebih enak sih nek jireku. Digorengnya rasanya beda Mbak. Dan spesialis sambel maksa sambel bawang enak. Ayo tante udah disitu. Gantian ya pemirsa, kimang Mbak Mendring sudah selesai. Lah mak ngatini nek nyeluk ora Mbak Mendres, Mbak Mendring lho. Dadi gantian nggih pemirsa. Mak sing akeh, Nduk. Nggih. Mbak Repi, Mbak Indah. Pada seneng hati piye? Hati-hati sapa? Kuwi Mbak Yes biasane. Nek di bumbu lombok brambang bawang ngono kan lemak garingan Mbak Yes seneng ya, Mas. Dagingnya ada. Habis dagingnya ada dagingnya. Iya, Dok. Nang Mam. Lagi dagingnya. Nanti Mam. Ini kepalanya suka nana. Alhamdulillah, matur suwun ya Mak Cah ya. Aja lali Mak Cah sampean maem penutup mulute, Mak. Pencuci ngantek penutup mulut ya Allah. Aku muni penutup gedang rojo. Rasanya digoreng ya ini Mbak. Penutup mulut. Apa yang ngomong pencuci mulut? Burung meneng anton dong. Oh, gedang digeget sak bubare madang. Nek gethuk kuwi digeget supaya mantuk-mantuk. Kuwi gethuk. Mbak Ida mau lagi si anune apa? Lontongnya. Wes, Dok. Aku pokoknya matur suwun atas waktunya untuk Mbak podo-podo, Dok. Podo-podo, Dok. dijamu seperti ini ya Allah. Ini pengeluarannya anak miret banget. Oh, gak apa-apa, insyaallah muga-muga Mak Cah jemuah Mak Cah wis tak jak neh. Mak Cah ki saikine bookingane ki sampai luar angkasa lho, Dok. Tekan Gadu barang lho. Malah sakare. Empuk, Dok. Empuk ya, mlumut ya. Kan ngomong. Wes, saya dang dimam.
Mbak Indah ikat kae terus senengane blok balungan ngono lho pemirsa yuk. Kepala, pundak, lutut, kaki. Lutut kaki. Iya. Walah mak daline waki mak ki mulai penek entung neh mak. Entuk wis bar. Dereng anakmu sompon. Wis bar aku. Wis usum iki. Daline teko neh, daline teko neh mak. Jare wong biyen-biyen kan gerdali teko kuwi engko apa enek usum tong neh ngono. Ada saka dali, Mbok. Karo jarene dali nggawa bibit-bibit ndok uler apa ndok apa ngono. Jarene. Malah saka manuk. Jarene ngono enduk. Iki lho daline teko ki engko lak delok kas susu manuntong ngono. Terus ya aku. Andres punya kita, Andres. Wes pemirsa ki Tak soteng kene. wes do apa neh lah wis ngene iki wis engko tak tambahne apa. Oke. Cus. Sampeyan ki wis bar. Ndi apan? Kaget ki mang wong padha ngrumpi aku langsung gagenan isa-isa wis. Lah ora nek suarane le mak. Masuk kok biyen terus Pak Mak kadek muring-muring kok malah piye. Aku makan Mbak Indah nyuwun kuwi lho mak. Tempene Pak Herman. Pak Herman. Tempe godhong jati. Lah nggih bar nyuting Pak Herman godhong jati kok wis bari isa-isa. Piye, Nduk? Sok Jumat gak apa-apa, Nduk, seumpama tak kabari. Dan iki arek iso Jumat, Mbok. Aja Jumat. Apa, Nduk? Jumat kan hari pendek. Oh iya, mak pendek. Oh iya, mak aja Jumat, mak. Arek Mbak Yun aku manut apa kemis apa ya. Maksudnya kan harine pendek, bocah-bocah. Ya wis. kan Iya, mak anak. Ibu preyok ya, Mbak. Mak, anakku urung nggih konten ki Mang, Mak. Ya Allah, sakno ah. Minggu lu ki gak. Nek Minggu piye, Nduk? Nek Minggu, Nduk. Ya wes minggu ngarep ya, Nduk ya. Yes minggu ngarep, maaf pemirsa enggak jadi di Jumat karena Jumat itu karena hari pendek. Ya maksudnya Nggih ya wes Ibu. Iya, Ibu iki mang maaf iki Mbak Yu Mbak hari apa aja boleh tapi nek jangan Jumat. aja Jumat. Jumat soalnya ki pendek ki kan budale kerja kan berjemahan Mak Ja. Engko tulung dudut ya Mak ya, kendari ya Mak ya. Iya, Nduk, pemandangan di Sawang gitu. ning sawah. Ayo, Aduk. Ayo gawe soteng yuk. Dipersani saking mriki ya. Iya wes anu soteng kucek-kucek hutahe apa-apa. Kayak sutik iki pemirsa. Itu juga anak spesial. Wes Mam, Dok. Wes bar Mam. Anak spesial seperti Intan juga ya pemirsa. Adek dolan tekan kene. Sutik, Mak. Wes Mam, wes ngono. Pemandangane. Awakmu gelem pisang? Gelem pisang? Pisang. Emoh gak doyan? Ndek mah dimasakno apa? Sik ketok iki nem. Iki lho ketok. Oh gak. Wes dah tutupi. Ndek mah dimasakno apa? Dimasakno apa? Ombeng. Oh sambel lho. Mboke nyambel. Oh ya wes. Intan dolanan lho kae lho. Dimasakno sambel. Es, purun es. Es kae ya? Enggak ngombe es. Oh, ya wes. Maem karo sambel. Kae delok pemirsa persane ya. Walah. Bluwayu terus cahayu. Pemandangannya apik sekali. Nggih pun pemirsa nanti tak lanjut lagi nggih. Nggih pun nggih pemirsa demikian nggih konten kali ini nggih. Ini Mbak Sriwi Kutil badhe meneruskan bikin konten sedangkan Kinara sama ibune nanti diantar sama Repa. Hati-hati ya, Nduk ya. Makasih ya. Aku sing makasih ya wes yo wes salam. Iya wes yo wes toh wes yo wes toh yo wes padha ae wes. Wes ora apa-apa wes yo alah yo wes. Wes gak apa-apa sesok didobeli sesok. Gak saling ibu apa ya? Apa Dok? Alah balik ora apa-apa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yus ngono
pemirsa nek awar ki. Wes hati-hati, Dok. Hati-hati. Assalamualaikum. Iya, hati-hati. Ya Allah, esek Dok, sek. Bokonge rong nemplak. Iya. Wes hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa. Ya Allah, ngono kuwi lho pemirsa delok. Olahe saka kaya kidang talun. Anak lagu zaman biyen ki. Kidang talun mangan kacang talun mil ketemil si kidang mangan rembayung. Halo Dudut. Halo. Ya ampun pemirsa nggih. Matur sembah nuwun, doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu ya, mugi-mugi pejuang garis 2 segera diberikan momen yang saleh-salehah ingkang saat niki nembe sakit, semoga enggal diberikan kesehatan, diangkat penyakitnya. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.